Nyalakan gendera tunggul. Pancen ora keru manjane. Lha iya lah cepo. Bapa Tejo Teluk. Nggih, anggenipun kula ngadhep ngersa panjenengan sepindah. Kula kepengin tuwi kawelujengan keluarga wonten ing Gunung Pandan. Matur nuwun, matur. Ingkang angka kaping kalih, Bapa. Tenanipun nampi dawuh ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Jaya Katuwang. Menawi wedal sak menika ing Praja Kediri nembe kemawon kicalan. Wontenipun bendera tunggul wulung. Pramila kula kapurih nyara widhikaken wonten ngersanipun Bapa Tejo Teluk. Ngenani caripun bendera tunggul wulung kados katenipun. Sampun mapan wonten ing Gunung Pandan. Menapa saestu? Monggo kulati nembung kalih Ratih Manjarina. Leres Kanjeng Pirang Adaraja. Gendera tunggul wulung nika ingkang resa kula. Mila menawi panjenengan kepen butuhake gendera tunggul wulung, monggo kula aturi nderek kula medal wonten ing jawi. Kali Bapa. Monggo, monggo. Monggo. Gini opo ndadak kowe ngajak aku metu saka sak jabane pertapan Gunung Pandan. Panjenengan nek kepen butuhake gendera tunggul wulung to? Bener. Lah, menika gampil Kanjeng Pangeran awet sampun wonten ing tangan kula. Mangke gendera tunggul wulung badhe kula caosaken kali panjenengan ning kudune ana ijole Kanjeng. Yen pancen kowe njaluk liru njaluk ijol, apa sing kok njaluk Bondo Dono, Mas Pices Raja Brana. Kula mboten butuhake Mas Pices Raja Brana. Jeropo keng dadi lirune bendera tunggul wulung supaya kok ulungake kawan aku Ratu Manja. Ijole niku gampang kok Kanjeng Pirang Adaraja. Ijole kula peken bojo. Lho, lek gampang to? Mangke gendera tunggul wulung badhe kula caosaken kalih panjenengan. Panjenengan kedah mungkit garwa kalih kula. Atas pundi Kanjeng Pirang. Ratri Manjari. Injih. Apa sekabeng pangucapmu mengko kena tak ugemi? Kenging menapa mboten? Kula mboten badhe mlenjani janji kok. Waten panjenengan sagah, mangke badhe kula caosaken kalih panjenengan gendera tunggul. Aku saguh dadi bojomu nanging aja pisan-pisan mengko kowe mlenjani janji. Gendera tunggul wulung kudu kok ulungke kelawan. Mboten kula mboten badhe ingkari janji. Yen pancen kaya ngono moro age, nggih wujude bendera tunggul. Panjenengan rantos langkung rumit wonten ing papan mriki nggih Kanjeng Pangeran. Jane bendera tunggul wulung iki bener-bener nyang tanganmu apa pancen kowe ngapusi lawan aku. Leres menika sampun wonten ing tangan kula ning nyatane bendera tunggul wulung sak menika mboten wonten kok Kanjeng. Hei, Adaraja. Lan kowe Ratih Manjari. Bendera tunggul wulung tak colong. Yen pancen pengen pinake bendera tunggul wulung. Ayo, oyak niki aku
Bandira Tunggul Wulung tak colong iki wis pas lantrep. Jalaran anggonmu duweni Bandira Tunggul Wulung uga anggonmu nyolo. Berarti majan. Apa? Kowe ngepengake Bandira Tunggul Wulung? Tak jaluk bali. Bakal tak ulungke karo ku. Nanging yen kowe kuat nampani Bandira Tunggul. Oh, kelak. Bali yo nikah jutaan kedan. Pancen bener-bener kowe tresno karo aku ora mesti. Ora usah dadak kowe bali ana dalem patiyan. Ayo bebarengan karo aku bali ana kabuyutan kuda. Yen pancene kaya ngono aku gelem bali melu sampean Kakang. Ya, ya, Pak.
Yo gini kuwi ning papan gini, Rok. Senang bari sampean mau aku kok, Kakang. Dadi sing tetulung ngaku kowe. Tenan? Iya, Kakang. Loro aku. Umpama wae iki aku ngerti yen sing tetulung aku kowe. Luwe becik aku mati, Loro. Aku moh kok tulung. Kowe aja gembelo sirahmu. Dupeh aku wis kok tulungi banjur saka rumah sama aku bakal nampa katresnamu. Ora. Ora, Loro. Senyapku salahku, Kakang. Biyen mulo aku ora arep pengen dadi bojomu ora, Kakang. Nang kabeh tak nulis tok ngendawe bojomu iku dadi. Aku manut, Kakang. Nang iki iki sampean larani ati. Salahe mung siji. Ya gene kowe gelem dijodhokke karo aku. Nanging nyatane babar pisan aku ora ndene rasa tresno karo kowe, Loro. Herto! Ulang-ulangane sapa? Kowe duwe tembung soro. Ora ngerti marang rasane liyan. Hildo, sing duwe karep dudu anggit, nanging sing duwe karep bapak Hildo. Bapak dodok ne kowe lan anggit ora ampiak awur-awur. Nanging mawa dasar sing matok, ngerti yo. Anggit gedhe lelabuhane tumrap bapak. Tanpa anggit Lembu Tirta wis kelangan bapak. Padha anggit sing nyambung uripe bapak. Karepe bapak. Minangka sesulih anggit tak pek mantu tak jodhokno karo kowe. Saiki pungkasan bapak kepingin kurungu pratelan Mudirto. Kowe piye? Kula mboten gadhah rasa tresna kaliyan Roro. Ngono. Ya. Mergo kowe saiki wis gedhe kok, Tirta. Kowe wis pinter. Ning ilingo. Ilingo, Tirta. Kowe gedhe ora gedhe-gedhemu dhewe. Nanging kowe gedhe mergo lelabuhane bapak karo simbokmu. Nalika kowe jejabang, tengah wengi udan rimes-rimes kowe rewel nangis. Ewa semono bapak bingung golek gedhang sauler mung kanggo kowe. Ora mung cukup kuwi. Puluhan taun bapak karo biyong korban kanggo kowe. Kula wendah kowe, minterno kowe, bareng saiki kowe wis gedhe. Kowe arep minteri bapak. Wani genti sekecap karo wong tuwa. Tirta. Ing atase wong sak desa wae padha ngajeni karo bapak. Parantine aku duwe anak babar pisan ora ngerti marang rasane wong tuwa apa meneh ngajeni karo bapak. Ya ora apa-apa teh. Kok menawa panjenengan iki bijane bapak. Bapak dadi wong tuwa sing diwaneni anak. Ning padha wae keto. Kowe mendolo karo wong tuwa. Kapeksa bapak tegel karo kowe. Turuti karepmu. Nek kowe arep badal wong tuwa monggo tak ajari ombo. Bapak iki wis tuwa kari pirang dina ta umure bapak. Ora murung bapak sedilengkas mati, mujur ngalor dipatoki loro. Eleng-eleng Tirta. Mergo kowe wis ora nganggep aku wong tuamu.
kalamun sewanji-wanji bapak mati dipatoki loro. Ojo pisan-pisan kue cedak kuburane bapak. Sampun mampu betul jauh ke jeneng. Pak kaya tahu kok lopo bapak. Wih nyambut gawe di kanu-kanu rokok ya oleh kelepe dong dong. Ini rumah si kulong. Apa? Baik kesel kejeringan kakas. Kulau kedah jodohan kalian roro. Kulau badi sagu di depan kalian roro aku. Oi, kelem to. Oh, tenan wong wae kok ngendani bapak ngamuk to. Seneng. Nah, bapak cekak nyawane. Tresno kalih jenengan. Aja mung ngucap lho. Tenanan lahir batin, aja nganggo dolanan karo bocah wadon. Nek yo nek ora-ora. Kula badhe lahir batin tresnani kalian ora. Lan kula badhe sinau tresnani kalian Roro Anggit. Duwe bojo mangsa ora penak piye kok. Aku mbiyen karo mbokmu iki aku ya emoh aune. Ora tak lakoni kok dadi kowe kok. Sembrono. Iki lho bojoe gelem. Ngene. Ngene mbokmu. Pripun, Pak Nek? Wong aku karo kowe iki ora ndi bondo apa-apa. Nggih. Mengguna anakmu omah-omah ora iso nggawani apa-apa. Kowe aja nyagerno wong tuwa. Saurunge kowe resmi duwe bojo tanggung jawab karo wong wadon, paling ora kowe kudu duwe gawean. Mula kang kuwi kowe kudu goleki Terah Singa Sariat Dian Wijaya. Saralane goleki Bandera Tunggul Wulung kalamun wis ketekel aturke ngarsane Radian Wijaya. Kados kabeh. Wis kono pamit karo Anggit. Yes. Tinggal pangapura karo. Yen tak wis napungi karo rasa. Napa? Aku njaluk pamit karo kowe, Ro. Hati-hati yo, Kakang. Alah, ngono-ngono tak angel ora karuan. Kenapa to? Iya, wis kono gendang lunga. Muga-muga nyandung bejo. Ya, Dela ya. Pangestu pencinta. Wis kono, hati-hati. Hati-hati, rasane wong loro dadi siji. Mula aku bebote karo kowe. Awat-awat ana lembute to mengko nek ana apa-apa ya. Oh, nanten. Wis kono-kono sing ati-ati ya. Ngikil ayem mbokmu. Nggih, Pak. Kandhan-kandhan bocah tono-tono omah dipuas-puas karo kampung ora apa-apa ya. Ayo mulih ya ya ya. Ayo. Jenengan cas pikajengane pun menapa?
Sowan kawula badhe muncul atur. Nyuwunaken dhateng anak kula Warakesti. Bilih pedal menika Warakesti saged mangsulaken bandira tunggul mulya. Dados anak ndika ingkang saged mangsulaken Kiai Bandera Tunggul Wulung. Waduh, ada menika kula kanjeng. Apa kepara bener? Sliramu Warakesti putrane Kakang Ardilopatih Kebumina. Menika leres Kanjeng. Banjur apa sing tok gawa kuwi Warakesti? Bendera Tunggul Wulung Kanjeng. Warakesti, yen pancen kaya ngono, aku nedha nrimo. Sarto nela ake rosa matur pun jeneng siro sebiso mbalek ake kajayan oneng projo kedim kangkui jenanin sun bakal paling ganjaran seliramu wujud palungguan senopati. Yen pancen koyong unu ugo seliramu sing ndak pasrai sarta ndak pitaya ngrekso kayuwanane Kiai Bandera Tunggul. Yen kono ayo kono mapan ana ing sasana pusaka. Panungkul iki sing nyerat Kakang Arya Wiraraja di Batu Semenep yo ora mak menika saestu paman ya bejo Raden Wijaya tujuh rayune Kakang Adipati Arya Wiraraja sing paring dawuh katitik nggonmu sowan ana ing praja Kediri kowe kepengin nonop urip golek pangsen ana ing praja Kediri